Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang siswa-siswi kelas sekawan. Ing dinten menika kita badhe sinau ing buku paket remen basa Jawi nggih niki nggih. Kangge kelas sekawan kaca 3 dasa kalih nggih. Ing dinten menika Bu Guru badhe bantu siswa kangge ngartekake cariyos Yudhistira Ratu Satriya sing ora bisa perang nggih. Anak-anak saged bikak bukune kaca 3 dasa kalih nggih. Paragraf pisanan. Perang Baratayuda wis dumadi ya. Perang Baratayuda sudah terjadi ya, dumadi niku artine ing basa Indonesia terjadi. Prajurit Pandhawa lan Kurawa wis adep-adepan ing Tegal Kurusetra, panggonan sing dianggo ajang perang. Ya. Dados ya, jadi prajurit Pandhawa dan Kurawa ya, prajurit Pandhawa dan Kurawa wis adep-adepan ya, sudah adep-adepan itu artinya sudah berhadap-hadapan di Tegal Kurusetra ya, di alas atau di hutan Kurusetra. Panggonan ya, tempat sing dianggo ajang perang ya, panggonan yang dipakai tempat perang ya, atau lomba perang. Kurawa wis netepake Prabu Salya pinangka senopati agung kang mimpin. Kurawa sudah netepake itu menetapkan ya Prabu Salya pinangka senopati ya. Pinangka itu sebagai senopati itu panglima perang agung kang mimpin ya, yang akan memimpin perang. Jadi Kurawa nanti perangnya akan dipimpin oleh Prabu Salya. Pandhawa bingung lan goreh atine mergo Prabu Salya arah iku isih kepernah uwa utawa Pak Dene dhewe ya. Pandhawa bingung ya, Pandhawa niku bingung. Kenapa? Mergo Prabu Salya iku isih kapernah uwa. Uwa itu paman ya, atau pakde ya, pakde. Pernah jadi paman ya, atau pakde. Jadi Prabu Salya itu omnya atau pakdenya Kurawa. Nanging awet saka arahane Prabu Kresna ya, tetapi dari arahannya Prabu Kresna akhirnya diputusake Prabu Yudhistira maju ngimbangi Prabu Salya pinangka senopati. Ya, akhirnya diputusake ya Prabu Yudhistira maju ngimbangi Prabu Salya ya. Jadi diputusake Pandhawa dipimpin oleh Prabu Yudhistira sebagai panglima perang ya. Kakak Prabu Bathara Kresna, kula mboten nolak kadadosaken senopati. Nanging kula mboten saged perang lan ugi kula mboten kepengin perang. Ature Prabu Yudhistira marang Prabu Kresna ya. Jadi Prabu Yudhistira itu berkata kepada Prabu Kresna, kakak Prabu Bathara Kresna ya, kakak Prabu Bathara Kresna, kula mboten nolak ya. Saya tidak menolak kadadosaken itu dijadikan senopati ya, panglima perang. Nanging tetapi kula mboten saged perang ya. Saya tidak bisa ya, mboten saged itu tidak bisa. Lan ugi kula mboten kepengin perang. Lan saya juga tidak kepengin perang. Kata Prabu Yudhistira kepada Prabu Kresna. Yai Prabu, namung Yai Prabu ingkang saged nandingi perangipun ingkang uwa Prabu Salya Yai. Nah, kemudian Prabu Kresna berkata kepada Prabu Yudhistira, namung Yai Prabu ya. Hanya panjenengan, maksudnya itu hanya Prabu Yudhistira ingkang saged nandingi perangipun ya, yang bisa menandingi perang
yang dipimpin oleh Uwa Prabu Salya ya, Praman Prabu Salya. Nanging kula mboten saged perang Kakak Prabu ya. Tetapi saya tidak bisa perang Kakak Prabu. Salajengipun nggih, Yai Prabu mboten perlu perang. Yai Prabu cekap mapak utawi manggi ingkang Uwa Prabu Salya ing palagan ya. Yai Prabu tidak perlu perang. Yai Prabu cukup menjemput ya, cukup bertemu ya, cekap mapak utawi manggi ya, atau memanggil manggi itu bercakap ya dengan Uwa ya, dengan Paman Prabu Salya ing papalagan itu di peperangan. Kanthi majengipun Yai Prabu Salya sampun mangertos ya. Dengan kanthi majengipun itu dengan maju, dengan menghadap ke Prabu Salya. Prabu Salya itu sudah mengerti. Wah, apa ya ceritanya ya? Nah, lanjutnya. Menawi mekaten kula purun Kakak Prabu, kadangku Pandhawa kabeh aku nyuwun pamit. Menawi mekaten, kalau seperti itu kula purun artinya saya mau, kadangku Pandhawa kabeh ya, temanku atau saudaraku Pandhawa semuanya, aku nyuwun pamit ya. Saya nyuwun pamit untuk berperang. Ing paperangan Prabu Salya kaget. Saka kaduhan dheweke weruh ana cahya sumorot padang ya, semorot padang ya. Ya, ing paperangan ya, di peperangan Prabu Salya kaget. Ada apa ya? Dari kejauhan ya, saka kaduhan dheweke weruh, dia melihat ada cahaya sumorot padang ya, ada cahaya yang terlihat padang ya, cerah atau terlihat padang itu berarti terang ya. Nalika dicedhaki jebul cahya iku asale saka awake Prabu Yudhistira. Saat didekati ternyata cahya iku asale saka ya, cahaya itu asalnya dari badannya Prabu Yudhistira. Sakal Prabu Salya eling menawa iki wancine dheweke bakal bali menyang swarga ya. Nah, kemudian Prabu Salya itu ingat, mungkin ini sudah waktunya dia itu bali menyang swarga, atau swarga itu berarti meninggal dunia ya, kembali ke Sang Pencipta. Putraku anak Prabu Yudhistira, ana apa nggih kok kowe mapakake pun Uwa ya? Anakku Prabu Yudhistira, ada apa? Ada apa nak? Kok kamu ya mapakake pun Uwa? Menjemput atau bertemu paman? Inggih Wa Prabu, kula pasrah pejah. Nah, iya Paman Prabu, saya pasrah pejah itu mati. Ya, tak kalah karena mati ya. Orang ngono nggih anak Prabu, prajurit maju ing paperangan iku ya mestine kudu perang. Orang ngono nggih anak Prabu ya, tidak seperti itu anak Prabu. Prajurit maju di peperangan itu ya harusnya kudu bisa perang ya, harus perang dulu, jangan langsung menyerah ya. Kalau Prabu Yudhistira kan tadi belum apa-apa sudah bilang kalau dia itu pasrah pejah, menyerah ya. Salajengipun ing kaca 3:3 nggih. Kula mboten saged perang Wa Prabu, kula pasrah pejah. Saya mboten saged itu tidak bisa perang. Saya tidak bisa perang Paman Prabu, saya pasrah mati. Mergo wis ngerti Prabu Salya banjur ngrapal aji-ajine yaiku Candra Birawa. Ya, karena sudah tahu Prabu Salya banjur ngrapal ya. Kemudian mengeluarkan aji-aji yang ada ya, atau jurus-jurus jimat-jimat yang ada di dalam tubuhnya, yaitu yang bernama Candra Birawa. Sakal saka anggone Prabu Salya metu buta bujang akeh banget ya. Kemudian saka ya dari anggane, dari badannya Prabu Salya metu buta bajang akeh banget ya. Keluar buta bajang itu buta-buta seperti raksasa atau seperti raksasa seperti itu ya, yang kuat ya.
yang banyak sekali. Buta-buta cilik iku banjur ngrubut lan nyokoti Yudhistira ya. Kemudian buta-buta kecil itu tadi menyerang Yudhistira. Nanging bareng ngerti menawa Yudhistira iku getahe putih ya, setelah tahu kalau Yudhistira itu darahnya putih, getihe putih, buta-buta cilik iku banjur nunggal jiwa karo Yudhistira ya. Buta-buta cilik itu malah masuk ke dalam jiwanya Yudhistira dan menjadi melekat di Yudhistira dan menjadi pendukungnya Yudhistira ya, tidak jadi menyerang Yudhistira. Prabu Salya gugur ing peperangan ya. Akhirnya karena buta-butanya malah menyerang Prabu Salya ya, Prabu Salya gugur ing peperangan ya. Nah, cekap semanten Bu Guru bantu anak-anak kangge ngartekake ing basa Indonesia Yudhistira ratu satriya ing ora bisa perang. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.